صل وسلم وبارك عليه وعلى آله فحين قرب أول وضع هذا الحبيب على نبي السماوات والأرض ومن فيهن بترهيب صلى الله عليه وامطر الوجود إلهي على أهل الوجود تثيت وألسنة الملائكة بتبشير للعالمين تعيس سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله الحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر والقدرة كشفت قناع هذا المستور يبرز نوره كاملا في عالم الدهور نورا فاق كل نور وانفض الحق حكمه على من أتم الله عن النعمة من خواص الأمة أن يحضر عند وجه أمة تأنيس لجناب المسعود ومشاركة لها في هذا السبات المقدوس صلى الله عليه فحاضر بتوفيق الله سيدة رمال وسيدة آسيا ومعهما من الحور العين من قسم الله له من الشرف بالقسمة الوافية صلى الله عليه فتى الوقت الذي رتب الله على حضوره وجود هذا المولود فانفلق سمه لكمال من النور العمود وبرز الحامد المحمود قلنا لله بالتعظيم والسجود صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد يا ربي صلي وسلم يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك الله يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك
Alhamdulillahirrahmanirrahim. Panjenenganipun
Jadi sahabat rawuh mugi kadi berkahipun aturkan maulid sholawat estu mugi-mugi syafiat syafaat sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam langkung dengan yaumil kiamat hajat kita sedaya mugi berbarengan sing maksud hajat dunyawiyah ukhrawiyah Allahumma amin. Hitungane mangke sandal panjenengan ahyai sakit Allah ki rencana-rencana wonten bunda. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak Ibu hadirin hadirat rahimahullah. Mekaten kula wau menggawa sang maulid sing tutur alhamdulillah sampun laksana. Dua tempatipun Abu Karom Al-Habib Fajr bin Akil Al-Khutbah, panjenenganipun Al-Habib Umar Zaki bin Abu Bakar Asgaf, panjenenganipun Al-Habib Jidan bin Akil Al-Khutbah, panjenenganipun Al-Habib Sada bin Ahmad Al-Ba'bud, panjenenganipun Mbah Romo Kiai Butori dan setuju barang poro yang sampun piniji dari akan hati joro maulid sing tutur kita aturaken sesuatu yang matur nuwun. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Kemudian kalajengaken menggah hati joro kang angka 6 nuwun inggih paringipun mau itu hasanah dinding panjenenganipun Bapak Kiai Haji Nurul Abrori saking Jember Jawa Timur. Debatan panjenenganipun Bapak Kiai Haji Nurul Abrori sasono wekdal kita aturaken sumangga katuh. Shallu ala Nabi Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi wa man ihtada bihadihi wa man istahada fi sabilihi wa man da'a bida'watihi wa man tabi'ahu wa man nasarahu wa man walahu wa man salaka tariqahu wa man ahya sunnatahu. Amma ba'du, hadratal muhtaramin, para alim, para ulama, para kiai, para bini sepuh, para sesepuh, dalah para kasepuhan sedaya, inggih sesepuh ulama, tuwin sesepuh umarah, utaminipun dumateng panjenenganipun Al-Mukarram Al-Habib Akil bin Umar Al-Khutbah, panjenenganipun Habib Zaki bin Abu Bakar Asgaf, panjenenganipun Habib Jindan bin Agil Al-Khutbah, Habib Sadam bin Ahmad Al-Ba'bud, lan panjenenganipun Kiai Khudari ingkang kawula mulyakaken, ugi para alim ulama ingkang boten waket kawula sebat asminipun setunggalan setunggalipun, utaminipun dumateng akhina fillah inggih panjenenganipun Kiai Saiful Bahri ingkang kawula mulyakaken. Alhamdulillah wonten ing dalu menika kula panjenengan sedaya waket sareng-sareng nderekaken acara Maulid Simtuduror
kalian khatamul majlis inggih majelis ta'lim Miftahul Hidayah. Mugi-mugi rawuh kula panjenengan estu ndadosaken amal ingkang shalih, amal ingkang tinampi wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa ta'ala. Amin Allahumma amin. Para rawuh ingkang kawula mulyakaken, napa ingkang kita lampahi dalu menika sejatosipun sebagian saking cara kita purun nyontoh dan mentauladani kepribadian sunnah dan perjuangan dari Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Mulai saking sholawatan ingkang dipun terusaken kalian pengaosan sedaya menika derek dhateng dawuh Kanjeng Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahhalallahu lahu tariqan ilal jannah. Sapa wonge sing seneng ngaji insyaallah bakal ditakdir dening Gusti Allah digampangno mlebu swargane Gusti, digampangno mlebu swargane Gusti. Sedaya lelampahan sunnah sampun sakmestine awake dhewe niki dadi umate Kanjeng Nabi kudu nyontoh lan niru dhateng sunnahe Kanjeng Nabi. Menawi kula panjenengan menika dadi umat kok sing digawe contoh jelas nabine Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ing dalem ibadah nggih nyontoh Kanjeng Nabi, imane nggih nyontoh Kanjeng Nabi, akhlakul karimah senajan bareng kalian tiang sing werna-werna nggih nyontoh dhateng akhlake Kanjeng Nabi insyaallah. Nek sing digawe contone iku jelas Kanjeng Nabi, insyaallah ora ana barang peteng sing ora dipadangi karo hidayah Allah Subhanahu wa ta'ala. Allahumma amin. Ora ana barang sing ruwet sing ora diudari karo maunahe karo pitulungane Allah Subhanahu wa ta'ala. Pun pokok awake dhewe niki masyarakat pundi? Brego nggih. Bredo nggih. Masyarakat Bredo mriki gambarne urip iki kok bener. Setel kaya sunai lakune Kanjeng Nabi. Insya Allah masyarakat Bredo mriki uripe digawe urip ingkang tuntas. Amin Allahumma amin. Ini persekop dunianya Bu. Bu. Sing mriko kados kok mboten enten suwantene Bu. Ini setrume pun kados gansal niki. Bu, halo. Ini persekop dunianya. Langkung-langkung benjang wonten ing dinten kiamat. Kok mbok menawa ana masyarakat Bredo mriki ana sing sengsara besok ana dina kiamat. Nggih mugi-mugi mboten enten sing sengsara nggih nggih Allahumma amin. Mugi-mugi mboten enten sing sengsara nggih Pak nggih Allahumma amin. Tapi mosok gak ana sing sengsara. Nek didelok jumlahe wong Islam sing sakmono akeh, didelok omongane ya wis werna. Ana sing omongane alus gawe tata krama, gawe sopan santun, ya ana sing omongane mung gawe gateli kupinge kancane. Toh wonten awiten tiang putih tiang geng kula monggo sareng tiang putih tiang geng. Didelok omongane ya wis werna-werna, masya ibadahe ya werna-werna. Ana sing ibadahe sedina sewengi ping 5, ya ana sing 5 dina sepisan.
Wonten mboten? Tiyang pundi monggo sareng tiyang inggih. Didelok omongane ya wis werna-werna, ibadahe ya wis werna-werna, masya lakune ya wis werna-werna, werna-werna nindhik kene bakal nentokno werna-werna nindhik kono. Werna-werna nindhik kono ya sebabe werna-werna nindhik kene. Kalau matur ngeten paham boten jenengan Bu? Paham napa ini? Warna-warnane niku wau betul. Mila saking menika para bapak ibu, monggo kanggo nyocokno niat supaya setel karo sunah Kanjeng Nabi, lakune Kanjeng Nabi, kula tak tanglet ten jenengan jawab dengan kompak. Jenengan tuki mriki niate ngaji napa pengajian? Ngaji napa ningali pengajian? Ngaji napa ningali sing ngaji? Mbok menawa wonten sing niate pengajian, nggih pun kula tak mendel jenengan sing pengajian piyambak. Ngaji napa pengajian? Menawi kula panjenengan saking griya kok dumugi mriki niate ngaji, insyaallah oleh barang siji sing kudu diugemi. Jenenge napa? Jenenge ilmu sing manfaat. Tandane nek awake dhewe niki oleh ilmu sing manfaat menika tandane menapa? Tandane nggih menika perubahan. Napa Mbak? Perubahan. Napa Bu? Perubahan. Perubahan apanya nggih? Perubahan dalam segala hal yang menyangkut kebaikan dan kemaslahatan, monggo sami meningkat. Sing asale usum krisis di mana tipis uripe ngamukan tok, muga-muga mengke gondur di mana kandel uripe sabar. Allahumma amin. Sing asale karo tangga teparo mung beda pilihan, mung plira-pilirian tok, muga-muga mengke dadi rukune. Allahumma amin. Tapi nek niate ngaji, mila kalau wau sampun dibuka kalian majelis sholawat, jamaah sholawat kanthi qasidah ya Habibana Abdurrahman Asgaf. Siapakah Habib Abdurrahman Asgaf menika? Niki setunggalipun aulia ageng wonten tarim Hadramaut. Habib Abdurrahman menika nate ngendikan, sapa wonge sing nyeluk aku, barang siapa yang memanggil saya, katanya Habib Abdurrahman Asgaf, baik memanggilnya secara keras atau pelan, saya akan datang ke majelis itu dan akan mendoakan orang-orang yang hadir di majelis itu. Amin Allahumma amin. Termasuk wamin karomatihi, karomah dari Habib Abdurrahman Asgaf. Nun sewu Bu, Habib Abdurrahman Asgaf niku mboten nate tilem 32 tahun Bu. Boten nate tilem Pak lo 32 tahun. Awan dak turu bengi boten tilem. Ditanya oleh Habib, ya Habib, kenapa engkau tidak pernah tidur ya Habib? Dijawab oleh Habib Abdurrahman Asgaf, bagaimana saya bisa tidur ketika saya memiringkan tubuh saya ke kanan, saya kelihatan surga di situ. Kalau saya memiringkan tubuh saya ke kiri, saya kelihatan neraka di situ. Saya tidak bisa tidur. 32 tahun. Termasuk kebiasaan Habib Abdurrahman Asgaf di Tarim ini kalau nuwun sewu menawi badhe nanam kurma niku ngeduk diin, matur ngeduk, terus kurmane menika nuwun sewu dipun salap teng pinggire, matur ngeduk jeru menika dipun wasiaken Yasin, dipun wasaken Yasin mulai pertama ngantos akhir ngantos ping 41 Pak. Maos Yasin. Mantun niku didekek terus diuruki kurmane niku. Mantun diuruki menika dipun wasaken Quran mulai pertama ngantos khatam. Mulai pertama ngantos khatam. Ngeduk malih pinggire. Mantun ngeduk
dipun waosaken Yasin ping 41, terus kurma dipun tacepaken diurugi dipun waosaken Al-Qur'an mulai pertama ngantos khatam. Termasuk karomah dari Habib Abdurrahman As-Segaf. Biasa bertemu dengan Rasulullah yaqadatan secara langsung. Yang pasti bertemu dengan Rasulullah malam Senin, malam Kamis, malam Jumat itu sudah pasti bertemu dengan Rasulullah yaqadatan secara langsung. Habib Abdurrahman aulia dari Tarim. Sekarang kita tawasul kepada Allah dengan ulama wali-wali yang ada di Tarim. Karena Habib Abdurrahman As-Segaf pernah mengatakan wali yang ada di Tarim di Hadramaut di Jambal, makam Jambal. Ini wali kutub, ini ada 80 wali kutub yang dimakamkan di situ zamannya Habib Abdurrahman As-Segaf. Sedangkan wali-wali yang lainnya ada 10.000 wali yang dimakamkan di situ zamannya Habib Abdurrahman As-Segaf. Mulai dari zamannya Habib Abdurrahman Segaf ada Habib Umar Al-Muhdor, Habib Ali bin Abdurrahman, Habib Ali bin Abu Bakar As-Segaf, ada Habib Abdullah bin Abu Bakar Idrus, ada Habib Abdullah Al-Haddad dan sebagainya. Kita tawasul kepada aulia yang ada di Tarim dengan qasidah Ya Tarim Ya Tarim. Monggo. Ya Tarim Ya Tarim Ya Tarim Ya Tarim Syairullah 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 Ya Tarim Ya Tarim Ya Tarim Ya Tarim Syairullah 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 Baldatul awliya Baldatul awliya Syairullah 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 Ya Tarim Ya Tarim Ya Tarim Ya Tarim Syairullah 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 Bijahi Ba'lawi Bijahi Ba'lawi Syairullah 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 Ya Tarim Ya Tarim Ya Tarim Ya Tarim Syairullah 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 Habibuna al-Karim Habibuna al-Karim Syairullah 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 Ya Tarim Ya Tarim Ya Tarim Ya Tarim Syairullah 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 Saqafuna wali Saqafuna wali Syairullah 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 Ya Tarim Ya Tarim Ya Tarim Ya Tarim Syairullah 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 Al-Muhdar wal-Idrus
ingkang kawula mulyakaken Gusti kita Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sampun ngendika man asurat alaihi hajatun, barang siapa yang punya keinginan yang sulit tercapainya keinginan itu, fa'akti minas salati alayya, maka perbanyaklah membaca salat kepadaku. Fa innas salata alayya, karena membaca salat kepadaku taksyiful humum, menghilangkan kesusahan, wal humum bisa menghilangkan kesedihan, wal kurub bisa menghilangkan kesulitan, wa taqdil hawaij, dan mendatangkan semua keinginan, wa tuqtirul arzaq, dan memperbanyak rezeki. Amin Allahumma amin. Sambil menika wulan Sa'ban menika wulan sholawat dhateng Kanjeng Nabi. Sayyidina Salimam Syihabuddin Al-Qustolani menika ndawaken wulan Sa'ban itu bulannya Rasulullah, dan kita dianjurkan untuk membaca salat kepada Rasulullah karena ayat innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu shallu 'alaihi wa sallimu taslima. Ini turun pada bulan Sya'ban. Mila saking menika tiada amalan yang lebih utama daripada salat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Innas salata 'alan nabi sallallahu alaihi wasallam maqbulatun qat'an. Bacaan salat kepada Nabi itu pasti diterima, pasti. Kalau salat ini masih dilihat bagaimana ketika dia salat. Kalau ada riaknya dia tidak terima. Baca Al-Quran juga begitu. Tapi kalau sholawat pasti diterima oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Kenapa? Karena sholawat itu akan membawakan keberkahan, membawa keberkahan, karena yang membaca salat akan mendapatkan barokah dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nuwun sewu Bu, Kanjeng Nabi niku di alap barokah niku wonten sedaya awakipun menika dipun alap barokah. Mulai saking rambutipun, rambute Kanjeng Nabi. Teng Hadramaut menika wonten daerah naminipun daerah Zabid. Teng daerah Zabid menika ngantos sak menika Pak niku nyimpen rambute Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Menawi sampun bulan Maulid Bu, menika rambutipun Kanjeng Nabi menika dipun dalaken, dipun salap tong ageng, dipun wadahi banyu, dipun paringi tuya, menika dipun waosaken selawat dhateng Kanjeng Nabi. Ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Habib salam alaika, sholawatullah alaika. Mantun dipun waosaken selawat niki rambutipun Kanjeng Nabi dipun pendet. Yang Zabid, masyarakat Zabid menika rebutan napa kumkumane rambutipun Kanjeng Nabi. Ngantos sak menika menawi tanggal 12 bulan Maulid. Menawi jenengan boten percatos monggo kula teraken mriku. Den Hadramaut. Wonten kitab Minhajul Abidin. Tuhfatul Muhtaj menika dipun teraken rambuté Kanjeng Nabi menika wonten 124.000. Pinten 124.000. Sami kali jumlahi para nabi, jumlahi para nabi nggih 124.000. Ning ingkang wajib dimengerti, yang wajib diketahui hanya 25. Hum Adamun Idrisun Nuhun Huduma Soleh wa Ibrahimu Kullumut Lutu wa Is. Nggih wonten 25 niku. 25 mohon kata sing boten hafal nggih Pak nggih. Apa mari sing 140.000. Menawi jumlahipun nuwun sewu menika jenggote Kanjeng Nabi menika wonten 311. Jenggote Kanjeng
sami kali jumlahipun para rasul. Dia barokah sedaya Kanjeng Nabi. Ampun rambute Bu, nuwun sewu menawi Kanjeng Nabi medal menika keringetan niki diwadahi keringete Kanjeng Nabi menika nuwun sewu menika diwadahi kali botol. Keringetan diwadahi. Menawi sampun kebak botole menika dipun simpen, dipun salap teng lemari. Mengke menawi badhe salat Jumat, badhe salat Idul Fitri, Idul Adha menika dipun damel minyakan. Keranten napa? Keranten keringete Kanjeng Nabi luwih wangi tinimbang minyak wangi. Tapi niku dibalik-balikno keringete Kanjeng Nabi. Lek keringete panjenengan moncaan Madura celok iki. Wonten Madura niku mboten niku. Madura niku celok niku kecut. Madura niku rada lucu bahasane Bu. Ngarani medit niku lek Madura tingkat-tingkatan Bu. Lek medit biasa namanya cerai. Bu mak cerai kakek cong kok medit kamu. Niki wonten dhuwure malih namanya cerkeng. Malih cerai dhuwure cerkeng. Bu mak cerkeng kakek. Dhuwure cerkeng ini tasih wonten malih Pak. Naminipun briken. Lah, briken ini kata wonten dhuwure paling medit wong namine bruko. Wonten Madura mboten niku. Kula mucal arek alit-alit teng griya niku. Keken nyanyi Padang Bulan. Padang bulan. Monggo dados rembulan sing awe dan bulan pada rembulan sing awe ilingake sore kita kritani sore mantun Padang Bulan wonten namine lare-lare DPK nggih Bu nggih. Wonten ingkang matur dhateng kula Ustaz ada apa? Padang Bulan tibat bahasa Madura bisa apa enggak Ustaz? Nggih. Namine Ustaz sanes tiyang Madura gitu. Jadi Ustaz kalau mau bilang tidak bisa ya gengsi namanya Ustaz nggih. Ya sudah bisa itu sebentar. Hari kalau damel coret-coretan Bu. Padang-padangku terak, bulan itu bulan, terak bulan, terak bulan, terakan enga aben, rembulan na sebek koben, sing ngawin-ngawin ku medurane sebek kobe, gini mboten Bu. Sing ditakoni mboten ngertos pisan gitu nih. Rembulana sebekobeen ngengaaki juk tedung sore-sore dina
ejretana kangki madhep degi sore dina ejretana kangki madhep degi sore. Monggo Padang Bulan versi Madura. Perak bulan perak monggo Bu. Jenengan caket Madura Ustaz. Ini sami kali kula mboten caket Madura. Mila para rawuh Kanjeng Nabi waket dipun alap barokahipun sedayanipun. Nuwun sewu wonten setunggalipun sepeninggal Rasulullah ketika sahabat-sahabat punya anak sakit dugi dateng daleme Kanjeng Nabi ingkang wonten Sayyidatina Aisyah. Aisyah ibu kula sakit napa Bu? Sakit panas. Oh sekedap. Siti Aisyah mendet napa? Jubahe Kanjeng Nabi. Jubah niku kelambine Kanjeng Nabi. Akhirnya dipun pendet, dipun salap teng wadah, dipun paringi tuya. Jubahe Kanjeng Nabi, kelambine Kanjeng Nabi dipun rendem nonton tuya. Mantun niku dipendet, lah banyu bekas rendaman kelambine Kanjeng Nabi dipun paringaken dhateng tiyang kalawau niki mbah jenengan paringaken juga sing panas jenengan unjukaken insyaallah sararas. Akhirnya wangsul tegingira dipun nunjukaken saking barokah kumkumane kelambine Kanjeng Nabi sing asali panas langsung adem langsung waras. Tapi niku dibalik-balikno kumkumane kelambine Kanjeng Nabi. Lek kumkumane kelambine jenengan cara diumbah teng susuk mriki kalian mriki iwake mabur ngoten niku nggih. Dipun alap barokah keranten sedaya ingkang dipun dadosaken dening Gusti Allah wonten alam dunya menika saking nuripun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al jannatu min nuri, surga dijadikan oleh Allah dari nurnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wan naru min nuri, neraka dijadikan oleh Allah dari nurnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Was samawati min nuri, langit dijadikan oleh Allah dari nurnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wal ardu min nuri, bumi dijadikan oleh Allah dari nurnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Laulaka ya Muhammad, laulaka ya Muhammad, ma khuliqat samsun wala samaun. Seandainya tidak ada engkau wahai Nabi Muhammad, seandainya tidak ada engkau wahai Nabi Muhammad, ma khuliqat samsun wala samaun, maka Allah tidak akan menjadikan alam ini karena semua dijadikan oleh Allah min nuri, dari nurnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mila membaca salat termasuk wayanalul barokat kullu man sholat, alih orang yang baca salat akan mendapatkan barokah. An-Nabi sallu alaihi, monggo An-Nabi sallu An-Nabi sallu alaihi salawatullahi alaihi. An-Nabi sallu alaihi salawatullahi alaihi. Wa yanalul barakah kullu man shalla alaihi. Wa yanalul barakah kullu man shalla sallu alaihi salawatullahi alaihi. An-Nabi sallu alaihi salawatullahi alaihi. Wa yanalul barakah kullu man shalla alaihi. Barakah kullu man shalla alaihi. النبي يا حبيبي يعلم علم اليقين. النبي يا حبيبي يعلم علم اليقين. إن رب العالمين فرض صلاة عليه. إن رب العالمين
وينال البركة كل من صلى عليه وينال البركة كل من صلى عليه الحسن ثم الحسين النبي قرة العين الحسن ثم الحسين النبي قرة العين نورهم كالكوكبين يدهم صلوا عليه نورهم كالكوكبين يدهم صلوا عليه النبي صلوا عليه صلوات الله عليه النبي صلوا عليه صلوات الله عليه وعلى البركة كل من صلى عليه وينال البركة كل من صلى عليه Wa yanalul barakat kullu man shalla alaih. Orang yang membaca salawat akan mendapatkan barokah. Mahwal barokah, sekarang apa yang dinamakan barokah itu? Al barokatu ziyadatul khair. Barokah itu adalah tambahnya kebaikan atau kebaikan yang selalu bertambah. Coro digawe gampang-gampangane barokah itu umai jembar atine longgar termasuk barokah. Umai jembar atine longgar termasuk barokah. Sugih duit, sugih amal termasuk barokah. Mas alai ono wong sing sugih duit ning kokon amal angel wonten mboten? Tiang pundi monggo sareng tiang kurang barokah. Utake pinter, lakune bener termasuk barokah. Masalahe ana wong sing utake pinter ning lakune ora bener, kurang barokah. Nek awake dhewe golek wong pinter-pinter sakniki Pak, nuwun sewu isine donya niki wong pinter-pinter tok Pak. Mulai Jogja sampai teng Jakarta mriko isine wis wong pinter-pinter tok. Nek pinter mung gawe pinter-pinteri kancane, pinter mung gawe pinter-pinteran, iku jenenge cara Jawane pinter sing kebli. Pinter sing keblinger. Memang dawuh Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man izdada ilman wa lam yazdad hudan lam yazdad minallahi illa bu'dan. Sapa wonge dadi menungso ilmune hebat, penguasaan pengetahuan teknologine hebat, tapi nek dodone ora oleh hidayah saking Gusti Allah, iku jenenge wong pinter sing ora oleh hidayah saking Gusti. Iso pinter tapi jangan harap lakune iso bener, sebab ngomong pinter dadi lakon bener perlu ngomong ibadah isti'anah istighosah zikir nang pangeran. Apa sebabe? Sebabe kabele pinter dadi lakon bener, kabele pinter dadi lakon bener. Iyyaka na'budu taqarrub bil ibadah wa iyyaka nasta'in taqarrub bil isti'anah. Paham? Paham betul Bu? Menawi dipun tangleti Pak Kiai paham? Paham. Ngoten niku nggih ngelegano atine Kiai. Paham? Paham napa Bu? Idkhalus surur ala qalbil mu'mini khairun min ibadati sitina sanatan siyamiha wa qiyamiha. Ngelegano nang atine wong mukmin iku ganjarane padha mbek ibadah 60 tahun bengi sembahyang tahajud awan poso. Ngelegano paham? Paham, wis padha oleh ganjaran 60 tahun. Paham? Paham apane?
Mila ndadekno anak sing soleh zaman sekarang ini lebih berat daripada gawe anak sing pinter. Sebab nek pinter iku durun karuan soleh, ning nek soleh kudune wis pinter. Napa malih zaman-zaman sak menika istilahipun zaman-zaman edan, yen ora edan ora keduman, arep edan ora tahan, sak beja-bejane wong sing lali, si bejo wong sing eling lan kang was. Demi wingking tekaning zaman edan, yen ora edan ora ketuman, arep edan ora tahan. Mula sak beja-bejane wong sing lali, si bejo wong sing eling lan kang was. Kari munidai kok andel men. Mula sak beja-bejane wong sing lali, si bejo wong sing eling lan kang was. Mula pirang-pirang priya pengin dadi wanita, priya kepingin dadi kasunyatan mboten sakmenika Pak. Priya kepingin dadi wanita. Nek jenenge anting-antingan mulai biyen yang wedok nggih Pak. Saniki wong lanang wis wanita kepingin dadi priya, wanita kepingin dadi priya. Kasunyatan mboten. Sing jenenge biyen niku tinju iku wong lanang, saiki tinju ana wong bal-balan mulai biyen wong lanang, saiki ana bal-balan wanita kepengin dadi pirang-pirang priya pengin dadi wanita, wanita kepengin dadi priya. Wong tuwa ora iso nuturi sang putra, wong tuwa ora iso nuturi sang putra ora nderek dawuh-dawuhe wong tuwa. Sang putra ora nderek dawuh-dawuhe wong. Mula den umpamakna kaya kebu nyusuhku, kaya kebu nyusuhku. Lah gundel niku lak anake kebu nggih Pak nggih. Kudune gundel sing nyusu marang kebu, iki zamane kebu nyusu gundel. Kudune anak sing manut marang wong tuwa, saiki zamane wong tuwa manut marang anak. Nggih napa mboten Bu? Mila alhamdulillah temriki wonten pendidikan lari-lari TPQ. Putra putri jenengan sampun dipun ngaosaken mboten Bu? Monggo dipun ngaosaken. Kanjeng Nabi menika gadah putu naminipun Said Hasan lan Husain. Said Hasan lan Husain menika Kanjeng Nabi ngengken setunggalipun sahabat naminipun Zaid bin Sabit. Zaid dalem Kanjeng Nabi, tolong iku putuku ulang Hasan karo Husain. Akhirnya Hasan kali Husain dipun ulang, dipun ucal kali Zaid bin Sabit. Menawi dangu boten kepanggih Kanjeng Nabi dipun tambah-tambahaken kali Kanjeng Nabi Zaid kepiye perkembangane putuku. Alhamdulillah Kanjeng Nabi sampun bidal terus menawi ngaos alhamdulillah. Terus biyen dangu boten pangit dipun tambah-tambahaken malih apa saiki putuku iso apa Zaid. Alhamdulillah Kanjeng Nabi putu panjenengan sampun hafal surat Al-Fatihah. Kanjeng Nabi putune apal surat Al-Fatihah saking senenge matur Zaid iku nemburi iku ana kandang ana wedhuse siji gawon mulih gawe hadiahku krana putuku wis apal surat Al-Fatihah. Lho putra jenengan temriki sampun apal surat Al-Fatihah surat-suratan napa sing diparingaken dhateng sasaipun Bu? Napa lele tunggu? Inna fil jannati daron. Iki kanggo Ustaz Saiful.
Inna fil jannati daron, sesungguhnya di surga itu ada istana. Yuqalu laha darul farah. Istana itu namanya darul farah. La yadkhuluha, tidak akan bisa masuk kepada istana darul farah itu illa man farah sibyan, kecuali orang-orang yang membahagiakan, yang memberikan kesenangan sama anak-anak kecil. Ini yang diharapkan Ustaz Saiful, senajan panjenengan boten maringi wat oleh jatah istana darul farah. Amin Allahumma. Keranten zaman sakmenika nuwun sewu Bu, manai zaman rumiyin menika saderengipun Kanjeng Nabi lahir wonten zaman naminipun zaman jahiliyah. Sekarang ini kita kembali kepada zaman jahiliyah, cuma istilahnya saja yang berbeda. Manai zaman Kanjeng Nabi zaman jahiliyah, sak menika zaman jahiliyah modern. Napa Mbah? Zaman jahiliyah modern. Pun samenika kita tingali kebiasaan orang-orang zaman jahiliyah rumiyin. Nuwun sewu, pertama kebiasaan orang-orang zaman jahiliyah rumiyin lek duwe anak kok wedok. Nuwun sewu, bapak ini kita ngeliat dateng enggang istri di anak dewi lanang apa wedok. Oh wedok Pak, akhirnya bapaknya jadi pacul di gunung padang pasir, gawe juglangan, makin gawe juglangan, wangsul mendet anak wedok kalau mau, anak wedok mendet dibuncalakan dateng juglangan kalau diuruki urip-uripan, diuruki urip-uripan Mbak. Zaman jahiliyah. Sekarang ini kita kembali kepada zaman jahiliyah. Berapa banyak orang tua yang membunuh kepada anaknya? Gini betul Mbak. Berapa banyak orang tua yang membuang kepada anaknya? Berapa banyak orang tua yang menelantarkan kepada anaknya? Ini adalah pertanda kalau kita kembali kepada zaman jahiliyah, cuma istilahnya zaman jahiliyah modern. Napa? Zaman jahiliyah modern. Setunggal. Ingkang nomor kali kebiasaan orang-orang zaman jahiliyah rumiyin, lek duwe anak wedok kok ora dipateni urip-uripan dipun jaraken ngantos ageng, Pak. Menawi bapake boten gadah arta ndak duwe duit, karena kebiasaan orang-orang minuman khomer, mangsir, judi, kok ndak duwe duit, anak wedok perawan itu dieret-eret Pak. Napa? Dibeto teng pasar, karo zaman biyen non pasar wong sing didol wong. Saya benten kali pasar mriki. Pasar ini sing didol terong, bayem, sak pinunggal. Niki ana pasar wong sing didol anak ini dieret-eret didol teng pasar. Perbedaannya dengan zaman sekarang, lek zaman biyen iki gelem didol krana dieret-eret karo wong tuwa, saiki wis ora usah dieret-eret wong tuwa, wis adol-adol. Lagi ngoten Pak. Terbukti banyaknya tempat-tempat pelacuran. Ini artinya kita kembali kepada zaman jahiliyah, cuma istilahnya zaman jahiliyah modern. Ingkang nomor 3, kebiasaan orang zaman jahiliyah rumiyin menika menawi sabun padang bulan tanggal 15 menika ndamel api unggun Bu. Api unggun ageng ngoten. Lan kalian minum minuman khomer mabuk-mabuk niku. Nuwun sewu, suguhane menika sanes buah-buah ngeten, sanes kopi, sanes teh. Menika suguhane niki lare-lare es sing didol niku Bu. Dikakan joget ikan boyang-boyang ngarepe wong lanang niku Mbah. Mboten nuwun sewu, mboten nami rasukan mutu blejet. Menawi sampun goyang-goyang kesel oleh sak jam joget, dijongkrokno nang api unggun, mati ganti malih joget. Goyang napa namine Bu? Goyang napa namine Bu? Ya goyang-goyang ngoten niku oleh sak jam kesel goyang-goyang, dijongkrokno nang api unggun, mati ganti malih joget. Ini kebiasaan orang zaman jahiliyah mungkin ngoten Pak. Dan sekarang kita kembali kepada zaman jahiliyah. Berapa banyak tempat-tempat yang menyuguhkan tarian-tarian telanjang. Kata singkan kita bersani wonten ing berita-berita. Saat ini wonten usane ngaten berita teng HP sampeyan ketinggal sedaya.
Milo ini artinya kita kembali kepada zaman jahiliyah, cuma istilahnya zaman jahiliyah modern. Alhamdulillah lahir junjungan kita Kanjeng Nabi Muhammad SAW. Tidak bisa dibayangkan bagaimana seandainya Nabi Muhammad tidak lahir, nasib panjenengan tiang istri. Tidak bisa dibayangkan. Kanjeng Nabi lahir mawa nasib atas mekaten nopo malih bagaimana seandainya Nabi Muhammad tidak lahir. Alhamdulillah Kanjeng Nabi lahir. Milo dengan kelahiran Nabi Muhammad, kalau panjang tiang istri harus lebih bersyukur kepada Allah. Alhamdulillah lahir Nabi Muhammad. Cinta Nabi Muhammad biiktaris sholat, dengan memperbanyak membaca sholat kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Kai arul mukhtar, supaya kita bisa bertemu dengan al mukhtar, yaitu Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kai arul mukhtar, kai arul mukhtar, khabiri ya Nusa monggo dipun terasakan jadi khabiri ya supaya kita bisa bertemu Al-Mukhtar dengan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Man ra'a wajhaka yas'ad, barang siapa bisa melihat wajah engkau ya Rasulullah, yas'ad
maka orang itu akan memperoleh kebahagiaan. Kemuliaan seseorang itu dilihat sampai di mana orang itu mencintai kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, dan kecintaan orang itu kepada Rasulullah dilihat sampai di mana dia itu memperbanyak salat kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Semakin memperbanyak membaca salawat, semakin dicintai oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Allahumma sholli ala Muhammad. Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq adalah sahabat yang terdekat dengan Rasulullah. Ketika Abu Bakar As-Siddiq menika pecah wafat, nun sewu jenazah pun dipun beto kali sahabat-sahabat mau dimakamkan di pinggirnya Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam di Masjid Nabawi. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasul. Nun sewu Pak, jenazah Abu Bakar mayiti uluk salam datang Kanjeng Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Assalamualaikum ya Rasulullah. Sahabat-sahabat sing betul jenazah Abu Bakar mirang sedaya datang salami Abu Bakar As-Siddiq. Untunge sing betul menika para sahabat. Saumpama sing gawa jenengan, Pak. Napa jenengan salat riyin terus mlayu, napa jenengan ucalaken langsung mlayu, Pak. Dan dari dalam bilik makamnya Kanjeng Nabi terdengar salam dari Rasulullah, Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Udkhul ya habibi, masuklah wahai kekasihku. Terdengar oleh sahabat-sahabat yang membawa jenazahnya Abu Bakar. Sayyidina Sa'al Imam Ar-Rifai, sahibu Thariqah Ar-Rifaiyah, nun sewu ketika ziarah ke makamnya Rasulullah. Assalamualaikum ya Rasulullah, assalamualaikum ya Habibullah, assalamualaikum ya Khalilullah. Mantun ulun salam datang Kanjeng Nabi. Nun sewu saking makamnya Kanjeng Nabi medal tangani Kanjeng Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, dan Imam Arifai salaman kali tangani Kanjeng Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sayyidina Imam Ali Khalil Qasam, wali besar di Hadramut Yaman, ketika sholat at-tahiyyatul mubarakatus salawatut thayyibatu lillah, assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Mendel nopo nenggo jawaban saking Kanjeng Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kalau tidak dijawab diulangi lagi, assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Menembak dan dipencet diulangi sampai mendengar jawaban dari Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Mereka adalah orang-orang yang dicintai oleh Rasulullah dan dicintai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang mempunyai predikat aulia, kekasih-kekasihnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bila saking menikah, alhamdulillah kalau panjenengan dari akan sholawat maulid simtuturor kalian Habib Agil, mugi-mugi asal syafaat saking Kanjeng Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Amin ya rabbal alamin. Bu keranten jawabanipun radi lemes niku nggih. Nuwun sewu kula nggih pengertian. Nggih tosipun tasih kathah ingkang badhe kawula aturaken menika Pak Saiful nggih ning ketingalipun sami kados lemes loyo sedaya. Kok kirang bijaksana sampami kula nambahi atur nyela pilih wonten pematur kawula ingkang kathah salebetipun estu kawula nyuwun agungi pangapunten. Akhiran wal afa minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin.